utawi sapa wong iku takun ana wa man utawi sapa wong iku takun ana apa nusratu pitulunge man ana iku bi Rasulillah kelawan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam intal kohu mongko lamun tetemu ing man intal kohu mongko lamun tetemu ing man awal usudu biro-biro macan awal usudu biro-biro singo lah dan pas fi ajamiha ing dalam biro-biro gondeli usut fi ajamiha ing dalam piro-piro gondeli utawa alase usut jamai ajamah tajim mongko meneng usut tajim mongko meneng usut menika tasik nerasaken pembahasan terkait keistimewaannya para sahabat. Kenapa mereka begitu tampak gagah, tampak menakutkan, tampak ditakuti. Menika maklum karanten siri lan barokah bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan lawan jangankan musuh kufar misalnya singa teng kandangnya seekor singa atau bahkan segerombolan singa di sarangnya pun keder menciut nyalinya ketika bertemu dengan orang-orang yang memang memiliki nusrai Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau sebagaimana wonten syarah didhawahaken ingkang dipun kersakaken wa man takun bi Rasulillah nusratuhu menika adalah orang-orang yang kegiatannya acaranya adalah menolong Rasulullah, membantu Rasulullah, yakni bittiba'i sunnatihi wa tahkimakan ala khilafi syariatihi, adalah orang-orang yang memang memiliki wibawa yang luar biasa. Bahkan hayawan-hayawan buas pun ketakutan. Walan taro min waliyin ghairi muntasiri bihi wala min aduwin ghairi munqasimi walan taro. Lan ora bakal ningali sira min waliyin ing kekasih ghairi muntasirin kang ora katulungan utawa ghairi muntasirin kang ora oleh pitulung bihi kelawan Kanjeng Nabi wala min aduwin lan ora ing mungsuh walan taha min waliyin ing wali ing kekasih ghairi muntasirin kang ora oleh pitulung bihi kelawan Kanjeng Nabi wala min aduwin lan ora ing musuh ghairi mungqasimin kang ora kapegot ghairi mungqasimin kang ora kapegot.
artose sebagaimana wonten hasyiah menika wa man takun nusratuhu wa ta'yiduhu bi i'anati Rasulillah fa huwa al-muntasir wal mu'ayyad walau laqiyathu siba fi ghabatiha allati hiya ashaddu fiha bil usub min ghairiha sakanat wa khada'at lahu. Orang-orang yang kegiatannya menolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, selalu diberi kekuatan yang berlebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ketika ada beberapa hayawan buas siap menerkam, bahkan di sarangnya akan tunduk, akan tenang, akan merasa minder. Falidzalik la tubsiru waliyan wa sadiqan musliman illa wa huwa bihi mansur. Maka tidak mungkin bisa kita temui orang yang benar-benar berjuang untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk syiar agama Islam banjur boten dipun tulungi. Wala tubsiru aduwan kafiran illa wa huwa bihi munqasim makhur. Begitu pula sebaliknya, orang-orang yang akan melawan, musuhi, nyatru, dia akan tercerai-berai, dia akan takluk, akan hancur, akan terdesak. Makanya dipun dawuhaken kalian Imam Bajuri wonten bait menika, yakni wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu, dan dua bait setelahnya memiliki keistimewaan ingkana anna man kana khaifan fi bahrin aw barin wa katabaha bi rikihi fi kaffihi wa araha lisiba. Wong kok ketakutan ketika bepergian misalnya fi bahrin aw barin, baik lewat laut ataupun darat, wa katabaha bi rikihi, maka dicegat apa misalnya utawa arep diuntal apa. Tiga bait ini ditulis dengan menggunakan ludah di telapak tangannya. Wa araha lisiba, kemudian dia perlihatkan kepada hayawan yang akan menerkamnya, fa innaha tadhhabu anhu bi idznillah, langsung nyingkrih, langsung alit. Pokok mantep loh ya. Pilihannya nulis, sempat nulis utawa lali utawa ini ke PT apa ya? Kayak apa sih ya Allah, waman apa ya, waman kul huwele. Yes. Nah, wong wis ngarep moto ya. Pokok prinsip mu'alif akan mengajak kita meyakini bahwasanya selama kita menolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni kata sawu dipun dawuhaken bittiba'is sunan, kemudian menjauhi hal-hal yang memang dilarang oleh syariat, semata-mata derekaken Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, semata-mata untuk menampilkan keistimewaan agama Islam menika, insyaallah akan selalu mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya sangat logis ketika kemarin kita jelaskan atau kita dengarkan bersama betapa para sahabat sangat pede sekali dalam setiap langkahnya, sangat yakin sekali dalam setiap peperangannya. Ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaisi halla ma'al ashbali fi ajami ahalla krono ngenggoake Kanjeng Nabi, ahalla krono ngenggoake Kanjeng Nabi, ummatahu ing ummati Kanjeng Nabi, ahalla krono ngenggoake Kanjeng Nabi, ummatahu ing ummati Kanjeng Nabi, fi hirzi millatihi ing dalem pangraksane agamane Kanjeng Nabi. Fi hirzi millatihi ing dalem pangraksane
Kanjeng Nabi kados wonten syarah dipun dawuhaken asline fi millatihi asyabihah bil hirzi, dados tinggokno nang agamane Allah sing nyerupani kelawan benteng, kelawan pangreksa, kelawan perlindungan. Kalaisi koyok macan, kalaisi koyok macan, hala kang manggon les ma'al asybali sertane pira-pira anak macan, jamae syibli, ma'al asybali sertane pira-pira anak macan manggon fi ajamin ing dalem pira-pira alas, fi ajamin ing dalem pira-pira alas, menika jamae ajamah, fi ajamin ing dalem pira-pira alas. Kados wau kula aturaken fi hirzi millatihi menika merupakan ya Allah ya Rabbi ya Karim idhafatil musyabbah bih lil musyabbah. Kados wonten kelas kawan ya awake dhewe wa rihu ta'basu bil huzuni wa qad jara dhahabul asili ala lujainil ma'i. Bila mana nih lali ya. Wa rihu ta'basu bil huzuni wa qad jara dhahabul asili ala lujainil ma'. Wa rihu tawi angin iku ta'basu amangan apa rih. Wa rihu tawi angin iku ta'basu amangan apa rih bil huzuni kelawan pira-pira pang wa qad jara hale teman-teman lumaku apa dhahabul asili. Waktu sore kan koyo emas ngono ya. Waktu sore kan koyo emas. Bener kan? Ngono. Aku kan wis suwi gak dadi kelas salat wis bahaya setahun. Rek, Pak Tafi yang si aktif. Waktu sore kan koyo emas ala lujainil mai ing atase banyu kang koyo perak ngono ta. Ala lujainil mai ing atase banyu kang koyo perak. Napa sebabnya? Kok musannaf menggambarkan agama Islam niku koyok benteng. Li annaha tahfadzu man ittaba'aha min naril kufri. Karena kemampuan millah, kemampuan agama ini untuk menjaga siapapun pengikutnya dari panasnya api kekufuran. Fa hiya ka'adhamil husun al-mani'ah allati la yadkhuluha illa man huwa min ahliha. Maka millah ini jauh lebih istimewa daripada benteng-benteng yang ada. Fakama annahu la yastati'u ahadun ad-dukhul 'ala al-las. Ditemu didawahaken kalaisi halam al asbali fi ajami ayfan nabiyyu halama ummatihi fi billatihi kalaisi halama asbali ma al asbali atau ma asbalihi fil ajami. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mengajak umatnya bergabung dalam agama Islam, untuk masuk agama Islam, itu koyok macan sing ya Allah ya Rabbi ya Karim melindungi anak-anaknya di hutannya, di wilayahnya. Fakama annahu la yastati'u ahadun ad-dukhul 'ala al-las ma ashbalihi fil ajam la yastati'u ahadun ad-dukhul 'ala Rasulillah ma ummatihi fi millatihi. Sebagaimana kuatnya, sebagaimana mengerikannya segerombolan macan di sarangnya, di wilayahnya, begitu pula sangat luar biasa penjagaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap umatnya. Jadi siapapun tidak bisa untuk kemudian menghancurkan kekuatan itu. Siapapun tidak mampu untuk kemudian mengganggu kekuatan itu. Makanya dari dulu
Masyayikh kita selalu mengatakan, kita ini tidak usah terlalu repot, ruwet ngurusi wong liya. Yang paling penting itu adalah bagaimana kita ini benar-benar berbenah, benar-benar muhasabah. Bagaimana Islam ini benar-benar tampak menarik dari diri kita, dimulai dari kita. Tidak usah kemudian gerangsang ngurusi wong liya, ngurusi kelompok lain dan lain sebagainya. Apapun kekuatan kita itu tidak akan pernah melemah karena serangan dari luar. Kita tidak akan pernah hancur dihabisi orang lain dari luar. Tapi kita akan sangat lemah dan porak-poranda ketika serangan itu berada dari dalam. Artinya ketika kita sudah jauh dari ittiba'is sunan, dari mujanabati ma khalafa syariah atau ma yukhalifu asy-syariah. Kam jaddalat kalimatullahi min jadali fihi wa kam khasamal burhanu min khasim. Kam kelawan ping piro. Artinya seringkali terjadi jaddalat, ngalahake debat. Jaddalat ngalahake debat. Utawa ngentekke debat. Apa atas makna ini? Apa kalimatullahi biro-biro dawe Allah, yakni Al-Quran Al-Karim, min jadalin ing wong kang, kok min jadalin kudune iku min jadilin ing wong kang madun. Kam jadalat kalimatullahi min jadili fihi wa kam khosamal burhanu min khosimi. Kam jadalat kelawan pirang-pirang ngalah ge debat apa kalimatullahi biro-biro dawe Allah, min jadilin ing wong kang mara padoni fihi ing dalam Kanjeng Nabi, wagam khosama lan kelawan ping pirang-pirang ngalahake padu apa al-burhanu pertondo, apa al-burhanu pertondo min khosimin ing wong kang banget madonine, min khosimin ing wong kang banget madonine. Artinya ay kasira ma'zal al-Quran jidal al-mujadil fi amrihi. Sering kali orang-orang yang ingkar bibi'sati Rasulullah dihabisi oleh dalil-dalil Al-Quran. Wa kasira ma'zal al-dalil al-qati' khusumata syadidil khusumah fi amrihi. Banyak terjadi orang yang melemahkan kebenaran diutusnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian dengan mukjizat-mukjizat yang beliau tampilkan, mereka semuanya takluk. Misalnya kados, ya Allah ya Rabbi ya Karim, kisah ulama Yahud yang minta para pengikutnya untuk bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saluhu anir ruh wa an ashabil kahfi wa antil karnen. Coba tanya Muhammad terkait masalah ruh, terkait masalah ashabil kahfi, terkait masalah Dzulkarnain. Fa'in ajaba 'anil kul aw sakata 'anil kul falaisa binabiyyin. Kok tiga pertanyaan ini bisa dijawab semua oleh Muhammad? Berarti Muhammad itu nabi palsu. Atau tiga-tiganya dia tidak bisa jawab, berarti dia nabi palsu. Penyeru Yahudi kan apal terang sampai bahkan Nabi. Apal banget. Artinya Yahud ini benar-benar kenal, benar-benar ngerti kebenaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hakikatnya. Karena memang mereka sudah membaca banyak amarat, alamat di kitab-kitabnya. Coba tanya Muhammad
Muhammad 3 hal. Anir ruh, an ashabil kahfi, wa antil qarnain. Fa in ajaba anil kul aw sakata anil kul falaysa binabiyyin. Kalau bisa jawab semua bukan nabi, kalau tidak bisa jawab semua berarti ya bukan nabi. Tapi wa in ajaba anil ba'di wa sakata anil ba'di fa huwa nabiyyun. Kalau ada yang bisa berarti nabi. Kalau ada yang bisa, dari 3 pertanyaan itu ada yang bisa berarti nabi. Kalau belas gak bisa jawab, ya jelas itu nabi. Akhirnya fanazalat qissatu ashabil kahfi wa qissatu dzulqarnain. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat terkait ashabil kahfi dan terkait Raja Dzulqarnain. Wa nazala kulir ruh min amri rabbi. Kemudian Kanjeng Nabi angkat tangan ketika ditanya terkait masalah aruh. Beliau tidak bisa jawab, beliau dawuh aruh min amri rabbi. Kalau terkait ruh itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Toh nggih tetep gak percaya, artinya tetep ingkar. Padahal ya sesuai ambek omongane dhewe. Iku nek pancen ana sing gak iso, berarti nabi. Kanjeng Nabi yo ana sing gak iso, sitok gak iso. Tapi ya tetap ingkar ae. Padahal di sini itu merupakan isyarah ila ma waqa'a minhu minal ayat hina sa'aluhu ayatan an risalatihi kang shiqaqil qamar wa ghairihi. Dan masih, kalau ini kan terkait masalah bait yang kedua itu, terkait syatra kedua itu, wakam khosomal buhamin khosimi. Apa yang ditampilkan oleh Kanjeng Nabi seharusnya benar-benar mampu membuka mata siapapun, bahwasanya beliau benar-benar utusan yang hak. Misalnya koyo insyiqaqil qamar. Dan hari ini terbukti kan, hari ini nyata kan, qamar itu, rembulan itu kan bisa difoto hari ini. Hari ini rembulan itu kan bisa difoto, dilihat dengan detail. Bekas insyiqaqi qamar itu masih membekas sampai sekarang. Jahitane qamar itu membekas sampai sekarang. Bekas sigare qamar itu ono sampai saiki. Artinya qamar ini pernah putus ngono gampangane, pernah sobek dan kemudian dijahit lagi itu terlihat hari ini. Bisa kita lihat semua. Semakin menunjukkan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengene bait niki dipun dawuhaken wonten keistimewaan anaman katabahu ma fi waqatin baydha. Ada orang yang siapapun yang nulis ini, nulis 2 bait di atas ini. Nggih kali kafakabil ilmi fil ummi mukjizatan kuwi lho. Iku ditulis nang kertas yang putih. Kemudian waja'alaha fi qasabatin wa rabatuha fi khayti khairin wa 'allaqaha ala sahih. Dadi iki anu, iki ngatasi cah cilik. Dadi cah cilik sing apa jenenge gampang sawanen ngono lho, gampang sawanen, gampang lara ngono iki apike 2 bait ini ditulis, kemudian kertasnya dimasukkan ke bambu yang kecil, terus ditaleni dikalungno. Ngono. Aku pengen nulis ngono gak kalungno kancaku. Ya, aku duwe kanca sing kudune gak tulis ini, gampang sawanen ini, gak tulis. Oke, memang begitu. Bahwa medeni Pak, watu-watu barang Pak. Bah, janus. Bae malah diketno watu. Wah, jan. Bahaya. Insyaallah bocah sing wis dikalungi barokah 2 bait ini insyaallah akan segera sembuh, tidak mudah untuk kemudian diganggu dan tidak mudah sakit. Kafaka bil ilmi fil ummi iki sing kedua iki. Bete. Kafaka nyukupi ing sira bil ilmi. Ilmu ni Kanjeng Nabi. Betapa luar biasa ilmu yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya sudah cukup menjawab semua. Padahal fil ummi hale tetep ing dalem wong kang ora bisa maca tulis.
fil ummi hale tetep ing dalem wong kang ora bisa maca tulis. Yani hale tetep ing dalem Kanjeng Nabi kang ora bisa maca tulis. Apane mukjizatan mukjizate. Fil jahiliyati to hale ing dalem zaman jahiliyah wa ta'jibi lan den wulangi adab wa ta'jibi lan oleh den wulangi adab Kanjeng Nabi fil yutumi hale dadi bocah yatim. Fil yutumi hale dadi bocah yatim. Keilmuan Rasulullah. Padahal Kanjeng Nabi itu tumbuh tidak bisa baca, tidak bisa nulis, dan juga tumbuh fil jahiliyah, yakni zaman alladzi la ilma fihi, zaman di mana keilmuan masih sangat rendah sekali. Betapa luar biasanya adab yang dimiliki oleh Rasulullah, etika yang dimiliki oleh Rasulullah, itu harusnya semuanya sudah benar-benar menjadi mukjizat. Fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. Makanya dipun sarai lamma dzakara annahu kasiran ma khasamal burhan min khasimin aqaba dzalika bi dzikri barahin. Apa iki? Oh, burhana ini ternyata. Bi dzikri burhana ini keluar. Bi dzikri burhana ini. Haitsu qala kafaka bil ilmi ila akhirih. Ketidakmampuan Rasulullah terkait masalah baca dan tulis menika istimewa binisbah ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau dinisbah kepada yang lain, kaya kowe misalnya, ora iso maca, ora iso nulis, ini jan pekok, paham gak? Artinya apa? Kados lebet dipun dawuhaken. Al-ummi wa huwa alladzi la yaqra'u wa la yaktub. Nisbatun lil ummi. Ai ka'annahu 'alal hay'ah allati nazala 'alaiha min ummihi. Kanjeng Nabi itu polos, tidak mempelajari apapun sebagaimana beliau terlahir dari ibunya. Alal hay'ah allati nazala 'alaiha. Nazala itu kan lahir Kanjeng Nabi 'alaiha ing atase. Hay'ah min ummihi saking ibune Kanjeng Nabi. Wa hadza wasfu madhin bin nisbah lahu li'annahu dalilun ala anna al-Qur'an min indillah. Ini sangat istimewa kalau dinisbah dengan Kanjeng Nabi, dinisbah pada Kanjeng Nabi, artinya disandarkan untuk Kanjeng Nabi, karena ini sebagai penguat kalau Al-Qur'an benar-benar min indillahi subhanahu wa ta'ala. Tapi wa amma binisbah li ghairihi, kalau al-ummi ini disandarkan kepada selain Rasulullah, fahuwa wasfu damin, ini ya jangan pekok, terus mriku dipun dawuhaken wa quluhu fil jahiliyah ay zaman alladzi la ilma fihi wal jar al majrur mislul jar wal majrur qablahu wa inama qayyada bi qawlihi fil ummi wa quluhu fil jahiliyah li anakulan min kaunihi ummiyan wa kaunihi fil jahiliyah madinatun li adamil ilmi li annahu la yakunu illa bi mutala'atil kutub al ilmiyah. Harusnya untuk gubahan seistimewa Al-Qur'an lamun toh itu kalamillahil qadim lah, orang songko pangeran, harusnya ini dilahirkan oleh orang-orang yang memang benar-benar wes sekolahnya tekan dindi lah, mutolaah kitab-kitabnya luar biasa banyaknya. Makanya kondisi ini Kanjeng Nabi layak kok walayak tub au bimulaqatil ulama, Kanjeng Nabi ora tau mondok. Wa huwa muntafin fil jahiliyah, mergo pancen pondok zaman semono ngono gitu. Fata'ayyana anna ilmahu laisa illa bi ta'limin min Allah. Maka jelas dan nyata apa yang beliau ketahui murni dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qul huwa ta'tib fil yutum, maklum lah niki. Semakin istimewa lagi mergo Mbah Kanjeng Nabi menika mampu menampilkan hal-hal yang luar biasa terkait masalah akhlak, adab, padahal tanpa bimbingan orang tua. Padahal tanpa bimbingan orang tua. Ada enggak gitu? Mergo pancen normale li'anna sya'nal yatim wa huwa as-sahih alladzi la abalahu alla yakuna fihi minal adab ma yakunu fi ghairihi. Harusnya kalau bocah yatim itu mesti memiliki kekurangan
ketika dia tidak mendapatkan sosok pengganti orang tuanya yang benar-benar mentarbiyah dirinya, mendidik dirinya untuk menjadi orang yang berwawasan luas, orang yang memiliki banyak etika dan lain sebagainya. Maklum lah umpamanya kanjeng Nabi piyambak nggih dawuh to apa kae ya adabani rabbi fa ahsana ta'dibi wa qala khudil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Adabani rabbi, aku ki sing mulang adab, saya ini yang ngajari adab saya langsung Allah Subhanahu wa taala. Wa qala khudil afwa wa'mur bil 'urfi, maafkan kesalahan orang-orang itu, perintahkan hal-hal yang baik, wa'arid anil jahili, tinggalkan orang-orang yang tolol. Berbeda dengan Mbah Nabi Isa. Mbah Nabi Isa statementnya nggak gitu, ma'adzabani ahadin, saya itu tidak pernah ada yang ngajari etika, walakin idza ra'aitu fi'lal jahil ijtanabtuhu, cuma mergo kanca-kanca kuwi akeh sing busuk, maka saya tahu perilaku-perilaku buruk itu harus saya jauhi. Jadi adab Mbah Nabi Isa itu karena melihat teman-temannya yang busuk, teman-temannya yang buruk, teman-teman yang nggak menarik, kemudian dia tahu hal-hal yang tidak menarik semacam ini harus benar-benar saya jauhi. Makanya siapapun dari kita ini diperintahkan untuk nggak dari bocah yatim. Lan bocah yatim ora usah minder, ora usah piye. Piye nabimu yatim? Makanya ono syiran hasbul yatim sa'adatan annalladzi nasya'al huda fin nasi 'asha yatima. Gitu. Sa'adatan annalladzi nasya'al huda fin nasi 'asha yatima. Betapa beruntungnya anak yatim itu. Bagaimana tidak? Orang yang menyebarkan hidayah yatim. Makanya kamu kan senggah hati ambil bocah yatim. Makanya wonten setunggaling hadis, ada sebuah hadis, ya Allah, lali kawitane aku. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini atas dawuhaken, idza bakal yatim, nalika ana bocah yatim nangis, waqa'at dumu'uhu fi kaffir rahman. Ketika ada anak yatim menangis, maka air matanya akan jatuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Fa yaqulullahu azza wa jal, man abka hadzal yatim? Sopo nyebabi bocah nangis iki? Sopo sing nangis ne cah yatim iki? Gampangane ngono lho. Ini siapa ini? Kelakuan siapa sing nyebabi bocah yatim ini nangis? Man abka hadzal yatim alladzi wa'aitu walidayhi tahta thara. Mana ya? Benar ya? Insyaallah, insyaallah. Man abka hadzal yatim alladzi wa'aitu walidayhi tahta thara. Sopo sing nyebabi bocah sing wong tuwa lorone wis kak pendem nang jero lebu nangis? Siapa? Siapa? Man askanahu falahul jannah. Siapa yang bisa menenangkan anak itu, falahul jannah. Siapa yang bisa menenangkan anak itu, falahul jannah. Tapi kalau yatim, tapi yatim piatu gak tau diundang tapi ini acara yatim. Tapi sampai nangis. Gitu. Man askanahu falahunnar. Banyak. Pokoknya bocah yatim itu kudu digadani teman. Mana sampai bahkan Nabi dawuh, khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatim yuhsanu ilaih. Rumah terbaik adalah rumah di mana di situ ada anak yatim yang diperlakukan secara baik atau diperlakukan sangat baik. Rasulullah wa syarru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusa'u ilaih. Rumah terburuk adalah rumah di mana di situ ada anak yatim kemudian dia diperlakukan sangat buruk. Kan sami kalih Dawi Sayyidina Umar. Dawi Kanjeng Nabi kan sami kalih Dawi Sayyidina Umar.
Innal yatim idza baka ihtazza li bukaihi 'arsyur rahman. Ada ya? Innal yatim idza baka ihtazza li bukaihi 'arsyur rahman. Bocah yatim itu nalika nangis, arsy Allah Subhanahu wa taala ya lindu gembang. Allah Subhanahu wa taala dawuh datang para malaikat, ya malaikati man abka hadzal yatim alladhi ghayyabtu abahu fit turab. Nggih padha kan? Padha kali wau. Man abka hadzal yatim alladhi ghayyabtu abahu fit turab. Sapa sing nyebabi bocah iku nangis? Padahal jelas-jelas bapake wis gak pendem. Fa yaqulul malaikah anta a'lam ya rabbana. Allah jawab, ya malaikati inni ushidukum anna man askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Lho kap sami kan. Pokok sapa sing iso ngeneng-ngeneng, sing iso nyenengne, sing iso maremne bocah kuwi, bakal sesuk dina kiamat gak seneng-seneng, gak maremno. Makane kula kalih tafsir jen masyaallah. Supaya kudu ngelus bathuke ya. Lah nggih ta cek. Tapi Sayyidina Umar ngono ya, Sayyidina Umar iki sangar ngono. Sayyidina Umar sangar tenan lho, sangar tenan Sayyidina Umar. Niku kok anggere nyawang jahate mesti langsung diusap. Apa namanya? Sirahe diusap. Gak diusap tok ya dikeki barang ngawur. Karena Umar idza ra'a yatiman masaha ra'sahu wa atahu syai'an. Mesti karena Umar idza ra'a yatiman masaha ra'sahu wa atahu syai'an. Ora mek ngusap tok walah nyedih-nyedih ya. Sementing wa atahu syai'an. Insyaallah. Makane kalau temu di Buntinis, pokoknya ibu-ibu itu butuh tenang ketika ngopeni bocah yatim. Nggih, ibune khususnya. Makanya Kanjeng Nabi dawuh to, ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku iku wong pertama kali buka pintu surga. Fa'ara imra'atan tubajiruni. Fa'aqulu laha malak man anti. Ketika pintu gak buka, Kanjeng Nabi durung mlebu disalib ambek ibu-ibu. Makane awakmu ning dalan masih awakmu super profesional. Lek wis disalib ibu-ibu sadar. Kanjeng Nabi disalib. Artinya lamun toh riting kiri terus belok kanan, awi ya sing tenang, sing tenang. Bahkan Nabi tenang. Ya kaget dari Kanjeng Nabi. Malak man anti, malak man anti. Sama ini sopo? Sama ini sopo? Kayaknya apa kok bisa nyalip aku? Piye ceritanya? Ternyata jawabannya anak imro'atun qa'adat ala aitamin li. Saya ini adalah perempuan yang semasa hidup habis-habisan berjuang untuk anak-anak yatim yang saya miliki. Dan sami kali sing biasa didhawuhi Mbah Yai, ana wa imro'atun safa'ul khaddan kahataini yaumal qiyamah. Saya ini punya kedekatan khusus dengan perempuan-perempuan yang sudah napa nggih? Yang di wajahnya itu tampak bekas-bekas kelelahan atau tampak apa piye jenenge? Aroma kelelahan niku bos iki. Pokoke sapaul khatten niku kan kang mlitut-mlitut pipine lho. Wis pokoke wong ketok kesel, wong wedok sing kesel. Imra'atun amat min zawjiha dzatu mansibin wa jamal habisat nafsaha ala aitamin laha hatta banu hatta matu. Bayi kan sering dawuh niku. Mereka adalah perempuan-perempuan sing ditinggal mati oleh suaminya padahal memiliki posisi sosial yang sangat tinggi, kemudian memiliki kecantikan yang luar biasa, tapi habisat nafsaha ala aitamin laha. Tapi dia bersumpah untuk menghabiskan waktunya membesarkan anak-anaknya sampai dewasa, hatta banu hatta matu, sampai dewasa, sampai kemudian anak-anaknya meninggal dalam kondisi netepi keimanan. Wah niku wong wedok-wedok sing nyalip bahkan Kanjeng Nabi. Artinya termasuk wong-wong golongan awal lah mlebune mesti ngono lho, arep tenan yo ora iso ngarang. Yo banser-banser ngamuk ngarang. Oh, sing awal bahkan Kanjeng Nabi yo banser-banser. Mana udah tadi ngomong banser iki kira-kira mlebu surga dhisik dhewe. Sadurunge Mbah Yai dengan alasan cek lokasi.
cek lokasi. Ngapunten ya. Cokat malaikat Ridwan. Ini aku yang mlebu. Apa amalmu? Sekedar mboten kula mboten badhe napa. Namung ngecek lokasi. Mbah Yai badhe mlebet. Nah, biasa ngono iki. Tapi aku paling betul Bansari gayane nek ngundang lek budal mau wilitan. Cek tekan diru wis dipapak. Lek mulai dicolno. Wah kiai ini bingung. Lewatin ndi mulai. Waduh, jan wis. Nggak Bansari kena berkat mah hatam pisan. Aduh. Banser pasukan berani mati, tapi takut lapar. Oke ya. Khadamtuhu, ini dari mu'alif nih. Khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dunuba umrin madha fi syi'ri wal khidami. Khadamtuhu nglateni ingsun ing Kanjeng Nabi. Khadamtuhu nglateni ingsun ing Kanjeng Nabi. Bimadihin kelawan syair kang kanggo ngalem. Kemampuan saya hanya berkhidmah dengan syair-syair ini untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astagilu kang nyuwun ngapura ingsun bihi kelawan madih dzunuba umrin ing pira-pira dosane mangsa sak umur. Madha kang wis kelewat apa umur fi syairi ing dalem nyair wal khidami lan lelati. Wal khidami lan lelati, yakni lelati dateng abna'i dunya. Idh qalladani ma tukhsha awaqibuhu ka'annani bihima hadiyun minan na'ami. Idh qalladani krono ngalungi apa syair lan khidam ing ingsun. Idh qalladani krono ngalungi apa syair lan khidam ing ingsun. Ma ing barang tukhsha kang den kuwatirake apa awaqibuhu pira-pira pungkasane mah. Ka'annani kaya-kaya sak tenane ingsun iku hadiyun hayawan hadiah, hayawan rarobo minan nami saking raja kaya bihima sebab syair wal khidam. Kaanani kaya-kaya sak tenane ingsun iku hadiyun hayawan hadiah minan nami saking raja kaya bihima sebab syair wal khidam. Panci Mbah Kiai Musannaf, Mbah Imam Busiri menika fi mabda'i amrihi katiba karena fi mabda'i amrihi katiba insya'in inda ba'di salatin. Beliau itu memang napa nggih? Penyair bagi beberapa pejabat kala itu di awal-awal. Di masa mudanya beliau adalah seorang penyair, penyanyi kerajaan lah. Tapi ada yang mengatakan beliau itu sebetulnya menteri. Wahada wa in kana mubahan, menjadi seorang penyair kerajaan, menjadi seorang wazir, menjadi seorang menteri itu mubah, itu boleh. Illa annahu qad yuhwiju ilal muharram. Cuma pekerjaan itu kadang-kadang menuntut seseorang untuk melakukan hal-hal yang dilarang. Supaya rajane marem, supaya pejabatnya marem, supaya pimpinannya marem, melakukan tindakan-tindakan yang kadang-kadang dilarang. Makanya beliau merasa idqalladani matuh syahwakibu, apa yang pernah saya lakukan sebagai abdi raja, abdi kerajaan. Hadiyun minan na'am, aku dadi koyok apa jenenge? Hayawan hadiah yang siap disembelih. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, dengan beliau mengubah syiar-syiar ini yang tadi dibahasakan dengan madih, tadi khodam tuhung wadeni yang seneng Kanjeng Nabi madihin kelawan syiar kang kanggo ngalem, jadi ngalem Kanjeng Nabi. Astagilu ngapura ingsun, astagilu kan nyuwun ngapura ingsun bihi kelawan madih, yaitu dengan syiaran ini, artinya dengan pujian-pujian ini, dengan pujian-pujian yang saya haturkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku berharap syiaranku iki nyebabi dosaku sakmono akeh iku iso disepuro. Tapi niki nggih mimpi tawadhu nggih. Untuk sekelas beliau walaupun menjadi pejabat pasti menjadi pejabat yang sangat baik. Nek awak dhewe sing sampai dadi pejabat ya berat. Cek rong dina ya wis mlebu
pas mesti. Kelambine sak warna mesti, warna cerah, terang gitu. Abang ora abang, kuning ora kuning. Tapi dada-dada, beda ya itu, dada-dada, mlebu TV cah. Melas. Iki kados niku didhawuhaken syarah niku. Hasilul ma'na ana syi'ra wal khidam. Ja'ala al-asam allati tukhsha awaqibuha min anwa'il azab kiladatan fi unuki. Fasirtu bisa babihima apa ya? Ushbihu al-hadiya minan na'am. Aku khawatir dosa-dosaku dadi kaya kalung nang aku. Dosa-dosaku iku menjadi kayak kalung di leherku. Mergo nek hayawan hadiah itu kan pancen biasanya ditandani, dikalungi ditandani. Ya cara saiki sih dikalungi terus kemudian ditulisi sapa sing ngekeki hadiah sapa. Lek cara biyen gak dikalungi terus dicantoli sandale sing apa jenenge sing berkorban. Cara kuno ngono kuwi. Apa tu hayasiba fil halataini wa ma ataqtu khayasiba fil halataini wa ma hasaltu ila alal asami wan nadami faya khasarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari dina bid dunya wa lam tasumi wa may yabi ajilan minhu bi ajilihi yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Atau nuruti ingsun niki nyeritane masa lalunya nih. Atau nuruti ingsun ghayasiba ing sasare mongso anom fil halataini ing dalem mengkono tingkah loro yakni tingkah syair wal khidam kala wau. Aku jaman semono mek nuruti apa ya mek dalam rangka ngentekne masa mudaku. Wa mahasal tulan ora ngasilake ingsun ila alal athami angin ngatasi pira-pira dosa wa nadami lan kagetunan. Ternyata yang saya dapat hanya dosa-dosa dan banyak penyesalan. Faya khosa'ata nafsin mongko. Duh, tunone awak. Betapa ruginya saya fi tijaratiha ing dalem dagangane nafsi. Fi tijaratiha ing dalem dagangane nafsi. Lam tashtari kono ora nuku nafsi ad-dina ing agama bidunya kelawan donya walam tasum lan ora ngambu apa nafsi ing din walam tasum lan ora ngambu utawa ngaru-ngaru apa nafsu ing din. Betapa ruginya saya menyanyiakan banyak waktu hanya mengejar dunia tanpa pernah melihat atau melirik atau mencium hal-hal yang terkait ad-din, terkait yaumiddin, terkait agama dan hari pembalasan. Wa may yabi ajilan minhu bi ajilihi yabin lahul ghabnu fi bai'in wa fi salami. Wa man utawi sapa wong iku yabi ngedol man ajilan ing akhirat kang gege. Esek kleru ajil lho ya, ajile akhirat kang tumuli kleru. Wa man utawi sapa wong iku yabi ngedol man ajilan ing akhirat kang tumuli minhu saking man bi ajilihi kelawan donya gegene man bi ajilihi kelawan donya gegene man ya bin mongko pertelo lahu kedue man apa al-ghabnu tuna fi bai'in ing dalam akad bai' wa fi salamin lan ing dalam akad salam akad apa jenenge tempah ya bin mongko pertelo lahu kedue man apa al-ghabnu tuna fi bai'in ing dalam akad bai' akad dol tinuku wa fi salamin lan ing dalam akad salam. Faya khasarata nafsin fi tijaratiha menika merupakan sebuah kinayah istiqdami khasarati hadhihi nafsi. Beliau merasa betapa benar-benar beliau menyesali apa yang pernah beliau lakukan. Kesempatan-kesempatan untuk memperbanyak keilmuan, kesempatan-kesempatan untuk memperbanyak amal telah banyak terlewat.
Wa may yabi ajilan minhu bi ajilihi, orang yang terlalu mementingkan dunia tanpa mempertimbangkan nasibnya besok di akhirat, ya billahul hubnu fi bai'in wa fi salami, maka jelas dia sangat rugi terkait amalnya, terkait apa yang menjadi prioritas hidupnya. Fi bai'in wa fi salami niku gamangane dagangan sing sulit untuk dikatakan sukses, atau apa yang ia inden, apa yang ia pesan, itu jelas sebuah hal yang keliru. Mulai bet khadamtuhu bimadhihin ila akhirih, sampai mangke dugi dawuh falam urid zahrata dunya ila akhirih, menika nek ana wong sing keentut utawa kena upas, apa kena upas sih? Kena bisa ulah itu loh. Tuktabu bima'il makah wal waqti wa tumha wa yashrabuha fa innaha tazul sari'an biidznillah. Golek banyu udan terus kemudian nulis kuwi. Antarane banyu udan kambe apa jenenge banyu mawah, waqti ku banyu mawah, ma'il matah wal waqti. Dibusek gawe kuwi, dibusek nganggo ma'il matah wal waqti, ditulis terus dibusek, diombekno insyaallah dan hilang bi'idznillah subhanahu wa ta'ala. Ya pokoknya pas ana banyu udan, lha ngono ngenteni udan gak teko-teko kayak kadung wis sabuh, aku mau kentut to Yus. Aku kan dia penasaran. Jajal Yus, golek Yus banyu udan Yus. Alhamdulillah, masyaallah, luar biasa ya. In ati dzamban fama ahdi bi muntaqidi. Ini menarik nih, minan nabiyyi wala habdi bi munsahimi. Finally dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi dhimami. In ati dzamban fama ahdi bi muntaqidi minan nabiyyi wala habdi bi munsahimi. Finally dhimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi dhimami. In ati lamun nekani ingsun, niki anu nggih, napa namine ya Allah ya Rabbi ya Karim, menika taknis wa ta'ji lin nafsi. Kamangane memang dosaku akeh, tapi aku santai, aku pede. Aku mantep, aku yakin. In ati lamun nekani ingsun, lamun nglakoni ingsun damban ing dosa. Jawabe mahdhuf ai fa inni arju satrahu wa ghufranah. Ai fa inni arju satrahu wa ghufranah. Fa ini mongko sak tenane ingsun iku arju ngarep-ngarep ingsun satrahu ing katutupe dzambi wa ghufranahu lan den sepurane dzambi. Ai fa inni arju satrahu wa ghufranah. Nek pancen aku iku akeh dosane, ya harapan saya semua itu dimaafkan, semua itu benar-benar dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Fama ahdi kono ora ono utawi iman ingsun. Ai fama imani. Iku bimun takidin kelawan kang rusak utawa kelawan kang kapeget. Iku bimuntakidin kelawan kang rusak utawa kelawan kang kapeget minan nabi saking Gusti Kanjeng Nabi. Wala hablilan ora ana utawi pertepungan ingsun ay wala wasli iku bimun sarimin kelawan kang pedhet. Iku bimun sarimin kelawan kang pedhet. Kalau memang dosa saya banyak, saya optimis lah gampangane ngono asline. Aku optimis banget iku disepuro lan insyaallah kaangel pangeran busek sekabianing dosanku. Fama ahdi bi muntaqidin minan nabi wala habli bi munsarimin. Karena kecintaanku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak memudar, dan dosa-dosaku tidak mampu membuat keimananku dengan beliau menjadi luntur atau menjadi bahkan kufur. Gak. Kecintaanku, keimananku tetap utuh untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya dosaku sakmono akeh beres insyaallah. Pede. Yes pokoke kuwi, ya pokoke demene tenanan lho ya. Awakmu ora kena pede tok ngakoni dosa tapi ora iso mbangun mahabbah secara utuh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya patal kowe.
fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati. Segari aku tambah pede. Mergo dilalah kersane ngalah jenengku iku Muhammad. Jenengku Muhammad. Karena nama saya Muhammad, aku mesti aman nih. Mergo nama Muhammad sudah dijamin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan bahkan Nabi merupakan penjamin yang paling penjamin sing paling alfa itu apa ya? Alfa itu luwih nuhoni itu luwih apa ya? Yang sangat bertanggung jawab lah dengan apa yang beliau sampaikan, yang sangat bertanggung jawab dengan apa yang beliau dawuhkan. Pokoknya prinsip wa fi kalamil musannaf tarhibun fi tasmiyah bismihi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna li dhimmatan minhu bi tasmiyati, selain beliau menjelaskan aku itu untung pol sebabe jenengku iku Muhammad, iku alamat aku aman. Ya, alamat aku selamat. Di samping itu beliau juga meminta kepada siapapun untuk ngasih nama anak-anaknya, dikasih nama dengan Ahmad atau Muhammad. Maka kan kata itu sebelum itu kata, misalnya kalau hadis Anas nih, Anna Rasulullah qala yuqafu abdan baina yadayillah. Ada dua orang dihentikan ketika mau masuk surga. Tapi fayamuru bihima ilal jannah. Allah Subhanahu wa taala kemudian memerintahkan keduanya dimasukkan ke surga. Di lebone surga ni wong loro ni malah gumun, malah gumun. Lagi fayakulani rabbana bima istahalnal jannah walam na'mal amalan yujazina al jannah. Kok sakit mlebet pengiran. Kayak kula ini nanti ngamal nopo, ketahui sih kula boten pantes to mlebu mriki. Wah, ono umat, ono kawula model ngono iki. Ah dilebok kayak mlebu nduk lho, takok barang. Kan bahaya banget aja sampe awake dhewe kuwi. Ono perintah mlebu ndang ae wis. Awake dhewe wis ndang ora takok ora piye. Seplung ngono ae. Lagi gak takok barang. Kula ini nanti ngamal nopo kok sampai kula niku berhak untuk masuk ke sana. Ternyata jawabannya Allah fa yaqulullahu azza wa jalla abda ya udkhula al jannah fa inni alaitu ala nafsi alla yadkhulan nar man ismu Ahmad atau Muhammad. Maka jenengmu wis langsung ngono tok. Maka jenengmu. Aku kadung sumpah wong jenenge Ahmad utawa Muhammad iku gak iso selawase nang neraka iki gak iso. Wis bidao malah nyedi-nyedi neraka. Arep ngetokne sangare geni neraka yo enek jeneng Muhammad nang kono. Wis wani to bagian neraka yo sopan kok. Masuk neraka gak sopan ngambil kanjeng Nabi kebacut. Neraka yo kudu foto adem titik lah. Iya harus sopan mbek kanjeng Nabi. Wong al jannah wan nar khuliqat min nuri sallallahu alaihi wasallam. Lha wong surga neraka iku tercipta saka nur Mbah Kanjeng Nabi. Kok arep gak sopan mbek Kanjeng Nabi ku piye? Wong jelas-jelas enek asmane Gusti Kanjeng Nabi kok arep ngetokne kekuatane penuh kan gara neraka tertekan to ngono kuwi. Arep ngelosne gak penak. Wis nang ditokne sik ae bar kuwi dilosne. Watah niku. Lah niki contone niki. Idza kana yaumul qiyamah niki Sayyid Ja'far bin Muhammad. Idza kana yaumul qiyamah nada munadin ala liyakum man ismuhu Muhammad fadkhulul jannah karamatan lismi. Oh, gitu. Ngadeg bocah sing jenenge Muhammad ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Mlebu surga geser. Lho, ya padha to. Masalahe kan padha masalahe. Geser. Jenengmu ngebot-ngeboti jenengmu. Dadi mane wong kadung duwe jeneng Muhammad terus biayaan itu panjen bajul tenan. Lah niki. Dan ini lho, misalnya niki. Wa fi lafdin akhar yunada yaumil qiyamah ya Muhammad. Besok itu ada toa akhirat gak toa musola, toa akhirat ini. Ono pengumuman ya Muhammad, wong jenenge Muhammad kan ndangak kabeh mesti kuwi, ya ta? Fa yarfa'u ra'sahu fil mauqif. Langsung dua anak kabeh. Fa yaqulullah azza wa jalla ushidukum anni ghafartu li kulli man ismuhu ala ismi Muhammad. Sekuat apik gak sepuro kabeh. Beres. Jeneng enek lama tidak dul. Aku malah ragu. Ndang kek ono lek gak enek tenan. Ya Ahmad bagus. Wis ndang dikek iya selak gitu, selak bahaya tenan. Lek gak ndang jenenge abang. Oh, ini KTP Ahmad jenenge selamat lah ya.
Jadi kowe ngomong sesuk kowe misale sak wayahe kowe kecekel ya. Kecekel polisi apa nyapa? Pak, sampean kok gak sungkan? Neraka mbek jenengku sungkan. Sampean kok gak sungkan mbek aku? Neraka lho mbek aku sungkan. Sampean kok ora iku piye? Alhamdulillah. Ono maneh dawuh man wulida lahu mauludan fasammahu Muhammadan tabarruk kana huwa wa mauluduhu fil jannah. Kok ono wong tuwa dibangi putra banjur dijenenge Muhammad tabarukan lin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana huwa wa mauluduhu fil jannah. Kuwi anak sak bapake aman. Bahkan dari Sayyidina Ali ma min ma'idatin wudi'at fahadara 'alaiha man ismuhu Ahmad atau Muhammad illa qaddasallahu dzalikal manzil marrataini. Ya, kowe nek mayoran dul. Kowe nek mayoran, kowe pas mangan-mangan, lek ketoke manganmu iku cah 5 misale gak ono belas sing jenenge Muhammad utawa Ahmad, golek sik, paham? Ben mayoranmu barokah, paham? Golek sik, teko bocah kuwi jenenge ngono tok iki lho. Pokoke nek jenenge Muhammad wis. Terus saiki misalnya anak bocah, Gus nuwun sewu Gus, kula nyuwun nami kagem anak kula. Oh ya, jenenge Muhammad. Kok Muhammad tok, Gus? Kok Muhammad, Gus? Bocah pancen kurang ngaji ya ngono ya. Tok abai opo? Wis. Malih. Ya. Wis. Masa jenenge enek Muhammad Tom. Aku ya pegel ku ning ngono kuwi, makane wis ngomong to. Dek sesuk iku gletakan ning plondekan surga. Kanca-kancane lewat segaruh dek. Arep disopo kok wajahe wis berubah. Gak disopo kok kelakuane padha. Illam yakun fi ma'ati akhidan biyadi fadlan wa illa fakul ya zalatal qadami hasyahu ayyuhrima raji makarimahu aw yarji al jahu minhu ghayra muhtarami. Illam yakun lamun ora ono sapa Kanjeng Nabi. Illam yakun lamun ora ono sapa Kanjeng Nabi iku akhidan kang nyandak biyadi kelawan tangan ingsun fi ma'ati ing dalem akhirat ingsun ing dalem nggon bali ingsun. Fadlan krono paring kanugrahan. Artinya tanpa melihat amal sama sekali, murni mergo gatine Mbah Kanjeng Nabi. Mencolot fagul mongko ngucap sira ya zallatal qadami he wong kang kepleset delamane. Ya zallatal qadami he wong kang kepleset delamane. Wis sial tenan aku berarti. Nek pancen aku sesuk gak dicandak Kanjeng Nabi, berarti aku pancen sial tenan. Tapi wa illa lamun ora lam yakun berarti yakun. Wa illa lamun ora lam yakun berarti yakun. Kok pancen tanganku dicekel ya wis ai fustu mongko bejo sapa ingsun. Fustu ai fustu mongko bejo sapa ingsun. Hasyahu ayyuhrimar raji makarimahu aw yarji al jahu minhu ghayra muhtarami. Hasyahu nuceke temen sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Hasyahu nuceke temen sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Hasyahu nuceke temen sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Ayu harima sanging yen to ngalang-alangi Kanjeng Nabi ar-rajia ing wong kang ngarep-ngarep makarimahu ing pira-pira kalumanane Kanjeng Nabi. Sangat jauh Kanjeng Nabi dari sifat tidak dermawan. Gak mungkin Kanjeng Nabi gak loman gelem nulungi aku, gelem nulungi kita sing membangun rasa cinta kepada beliau. Au yarji'a utawa sanging yen to balik sapa al-jar wong kang amre slamet. Ayul mustajir sapa al-jar wong kang amre slamet minhu saking Kanjeng Nabi ghaira muhtaramin hale ora den mulyake. Ghaira muhtaramin hale ora den mulyake. Ghaira muhtaramin hale ora den mulyake. Sangat tidak mungkin Rasulullah kemudian ada orang yang banyak berharap kepada beliau kemudian beliau kecewakan. Sangat tidak mungkin. Tonggo teko mulai mesti nggawa apa-apa, mosok wong mustajir pengen selamat banjur ora dislametno mbek Mbah Kanjeng Nabi. Wa mundu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu li khalasi khairan multazim wa la yafutal ghina minhu yatan taribat innal haya yumbitul azhar fil hukumi. Ilahuna wallahu taala a'lam bissawab.